dangu karo anak ning wangsulamu ora kepenak. Lu ora kepenak piye? Mbok yo nganggo to tata krama, nganggo Timbali wong tuwa apik-apik ming piye, Pak? Wah. Mertiyo kelakuanmu kaya ngono tak pateni biyen jaman isih bocah. Mbok yo wis ora usah dadak ngonceki karo anak. Anane anak kaya ngene iki jane sekosopo. Anake aku kaya ngene iki aku ra isa ndodok ra isa basa. Aku kaya kowe plek iki mergo aku rak banyumu. Ora ana banyu kok iline munggah kuwi ora ana upama pancuran kae munggah dhisik engko njur medhun meneh. Dadi ora usah dadak nyacak karo wanah. Wis to? Awakmu dhewe oncek ana wong panjenengan wae ora isa ndodok ora isa basa. Anake kok kon basa kok kon mlipis-mlipis kok kon tata